Anda masih bersama channel Seni Budaya. Minah yata tamandala kodam tujuh diponegoro. Gumiak banget aku eh. Wis, jur kurang sing kepriye? Heeh. Nek omahmu saiki wis tak wangun kaya ngene iki, Blon. Ayo, genggeng banget ora? Ora nguti wangi. Le pasang tarub. Iye, wis kebeneran, Juru. Iki le pasang tarub wis kebeneran. Ora mengkene tok. Dalan arep mlebu desa Siman iki wis tak tarupi janur kuning kabeh. Persasat wis tampil sak desa kene gundul kabeh tak jupuki janure. Ya. Delokan kae dalan nggih. Heeh. Ngono. Nggih. Lha Pak. Wah. Piye? Kowe rumangsa seneng apa ora? Mboten ming seneng nek kula niki, Pak Ne. Nekake nek mung desa Seman mriki dereng enten sing padha karo ning digawe awake dhewe niki. Tapi ya, arep duwe gawe kurang telung dino, uyan-uyan yang geng-geng kaya gini. Kalau menikah rak malah bingung, tak Pak Nek. Ayo, gamelamu apa asa guna? Utuh, ini kagungannya lurahnya kono. Wah. Ini ya wis, pancen ini gamelan anyar. Oh, ngono. Ya, ras nyoba. Angin nih, gue jotak kandani ya. Ripun, Pak Nek. Seko seneng-senengnya ngatiku. Apa sebabnya awake dhewe iki kok nganti kelakon dadi besane Kanjeng Adipati? Nggih niku pripun to Pak Nek, dadane kula niku nak ya ora ngerti mingkat kula seneng mawon nek. Lah kemarane ya kowe mung ketrima iki, Kang. Heh? Kowe mung wong ketrima. Padha-padha warok ketrima. Lah kase sak kowe kok dipundhut dak dadi besan iki nak ya wis. Lah niki lak ana sebabe to, sebabe opo? Rikala aku ditimbali ana ing Kadipaten Trenggalek. Arek mergo iku labuh-labuh ana ing Kadipaten. Aku dikonyingkirke landal sing mapan ana ing Gunung Klothok. Areng wis kelakon cak kumpes. Janjine Kanjeng Adipati aku ora diparingi ganjaran apa-apa. Ning iki kasile. Eh, ku ta Pak Nek. Anakmu dipundhut putra mantu Kanjeng Adipati. Ae dijawabake karo Raden Mas Sudrata. Lho. Eh, anu Pak Nek. Piye? Sampeyan niku sing wis tau sowan ning Kadipaten. Kula niku janjane rak nggih tesih bingung to. Sesuk niku calone arep duwe besan nang Adipati niku njur pripun carane ngaturi barang kula niku ora ngerti. Wong desa sing ora tau kepethuk karo priyayi niku le basa kepripun. Ah, perkara tatakrama iki ayo nglungguhake ta awake dhewe iki dasare ya wong desa. Ayo arep dilemes-lemes nang kaya ngapa ya? Ayo mesti kula alus-aluske. Ayo. Heeh.
Dadi iki kasine rikala ku ditimbali mbiyen kae to? Wah, nek ngono melu mongkok aku. Wes najan ku ning anak ponakan. Oh, iya. Budut. Ayo cekae awong tengah dipatok. Kabeh ku mau. Nuwun. Tandang nyambut jamel taruh ngene nggih nyatane sing do tarep nggih do mempeng ngaten ayo anggenipun pasang tratak kemawon ngantos sak plataran kebak weh pengestunipun Ndoro Patih kok nggih murid-murid menika dridil anggenipun badhe saya menapa menika ageng-agengan anggenipun badhe mangkat. Nggih syukur syukur nandhake nek Kakang Seto Darmo niku pancen nggih warok sing kinacek. Aduh crita murid-murid kula menika wonten ingkang mbeta kajeng menika setunggal kerubak. Weh. Nggih, badhe kangge gadah damel pinten dinten niku. Nggih, wonten ingkang nuntun lembunipun. Sampun kula sembelih. Anjing mboten maido. Ha iya, cah gunane ra nggih. Kejawi warok iki ra nggih jagal. Weh, nggih Kanjeng. Menapa ing dipun kersakaken sampun mboten badhe keciwa? Nggih, nggih, monggo-monggo. Menika pun tampi rumiyin monggo-monggo. Menapa kan? Wah, nggih namung joya. Peparingipun Kanjeng Adipati. Nyun pangapunten anu Ndoro. Menika wau mending dereaken mboten. Mboten, mboten. Oh, nggih. Namung keretanipun menika mandek wonten mergi wonten lurung sisih. Kudanipun pun menang. Oh sampun. Oh. Sampun dipun tampi kalih rencang tiga. Ha nggih, nggih menawi dereng pun kompor rumiyin. Nggih, nggih. Nggih, nah, lajeng kersanipun dos pundi? Kok mboten wonten ing dalem. Menika mboten. Ngaten Kakang Seto Darmo. Nggih. Nggih, kula mundi dawuh dalem Kanjeng Adipati Bratakusuma. Nggih. Supados suka kabar dateng Kakang Seto Darmo. Oh, bab rawuhipun temanten mangke. Nun, rawuhipun temanten mangke to? Nggih, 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 mangke rumiyin, mangke rumiyin. Nggih. Kula lajengke atur kula nggih. Nggih. Wis pundi? Menawi Raden Subroto anggenipun linggar saking Kadipaten ngantos wekdal menika dereng kondur. Pramila dawuh dalem Kanjeng Adipati anggenipun badhe mundhut putra mantu pun suminten dipun jugaraken. Loh. Menika jos pundi? Menika kula namung sak dremi lho menika nggih. Jos pundi? Jos pundi? Ngaten. Kok juga jos pundi? Ah gandeng Raden Subroto menika dereng kondur. Anggenipun linggar saking Kadipaten, mila dipun jugaraken anggenipun mundhut putra mantu. Oh, dipun jugaraken. Ini sampun kaentu penampi lho, kula namung sak dermi lho menika. Kang Sebab Darmo. Sebabipun dipun. Lah sebabipun lajeng kados pundi anggenipun badhe kagungan damel mantu menawi calon putra temanten kagung. Mesthinipun Ndoro Patih nggih prisa. Mesthinipun prisa to. Prisa mboten. Prisa kabeh. Menapa ya mboten pun padosi? Wah. Loh. Lah sampun mboten kirang-kirang anggenipun madosi. Nggih nggih, dereng pinang nggih. Kados menika menika cocok menawi dipun nggih nggih sampun kula lagi dipun pamit nggih. Kose anu acan sakuna. Sakuna. Piye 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 kan. Kae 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 sing jare njoba kae. Wes. Tarupe bubrai kabeh. Bubrai kabeh. Wes, karmu ki piye? Karmu ki piye? Kowe mau krungu ora? Krungu ora? Kowe krungu ora? Ya aku rada ngetuh kurang cetha. Wes. Wes. Sapi ini sing dibeleh kae, dibuangi wae. Wong wis dadi iwak kok kon buang ki kepriye lek ya maneman to, Kang? Iki Ndoro Patih rawuh mrene mau, diutus Kanjeng Adipati. Pokoke manten ki burung. Ora cicro.
Wes, bar wes bubar taruh bubar. Kubrai. Kubrai. Wes, sampun tak ne. Dijendengke. Pripun to kersane niku kok aku ki ora ngerti malah kae do rame-rame ning jaba niku pripun? Wes. Nyi. Enten apa ta? Kowe sebel. Wong wedok ora tau melu ngrasake mikir. Ha koyo ngene iki kedadiane. Mikir-mikir bab napa niku njur niki mangke lek teko niku kae mau Ndara Patih rawuh mrene. Ha nggih. Pokoke reman cuke ora sida. Mboten sida. Ora. Alah, gek kepripun to Pakne kula niki? Wes, kula niki pripun? Kowe njur arti e. Rage isin banget to niku, apun kepertho tekan pundi-pundi kok nek ming bab ragat men kula niku ora getun niku mangke njur anake pripun kula arep ngandani pripun nek kaya ngeten iki Pakne. Ya, wis saiki ngene ya, sedo gulok. Engko kowe sing jo pinter ngandani karo anakmu pinten ya. Pripun niki Pakne? Kowe kok sabar-sabare pupung durung ngatur tindake Kanjeng Patih. Lho, lha arep apa? Tuntutane opo piye? Wis, aja gendeng opo. Kok sabar-sabar iki kok ngono kon koyo ngono ya. Kae mau ora utusan. Pripun nek kok ngeten iki? Anakmu suminten ndi? Angge tesih ten mburi dandan. Kene-kene iki. Mbok. Kono lek kowe bali. Dandan. Ini sing tetep ya Pak.
Mati aku nek kejong ini isi papa. Aku bisin banget. Kok saya kaya dulu? Aku bisin. Aku nanti berhasil tau. Wah. Oh!
kon ki wong aku ki anu apa kuwi tinanggena iki tinanggena iki gunung iki cake ora ijep ora ijep tegese ora perlu bagi tau jono usum bawa apa lho padunya ngono padunya menawarkan tapi kok tak tawarke ndoro iki bener kok susah kuwi tanggungane kono. Wis gelem dadi ndoro kok susah. Wis kowe padha bali wae nang kabupaten Trenggalek. Neng kowe kaneng ya wis. Wis kaneng. Kok ora nganggo perasaan iki kanan. Inggih, inggih. Inggih wonten ing kajen iki. Maju ke aja sing maju ke aja kowe. Mesti koyo ngono. Ya nyatane iki melu scout yo. Iya, enggak lucu. Wong iki ora banget tiang nggih. Wonten tiang. Aku kok larang sik jam aku. Nunjang sing pundi? Nunjang sing cilik rada dhuwur kuwi. Mboten napa-napa sampeyan runjang kula. Kowe nunjang sing bagus kuwi. Aku nunjang sing elek banget kuwi. Padha numbuk truk. Anu takon wae piye? Iki wis ado e. Anu aku di wong aku mau nuncang kok aku mesti senani. Kula nyuwun ngapunten nggih, Den. Nggih, mboten dadi napa. Niki wonten napa kok padha playon kaya koten niki? Niki anak kula. Oh, sinten sesilie? Niki Cempluk. Neng ayo-ayo Cempluk. Cempluk kaya kidule dhewe nika nggih, Gus. Iya. Pun tepangken yen kula Yayu. Ya ke Yayu, enek kaya kono kuwi. Aku Subroto saka Kadipaten Trenggalek. Oh. Piayi kabeh niki. Oh, piayi. Piayi nok. Tepungke kula Muhammad Ali. Waduh, nggih. Inggih mulane tangane gedhe-gedhe kabeh ya. Gedhe-gedhe ulet glepung gedhe-gedhe. Sarane cempluk ya sesilihe. Oh, cempluk. Sing nyep cempluk. Cepet iki maju. Iya, kowe sesilihmu cempluk. Sing lemah niku napa sing ngene. Stok kok mbok yen meneng wae. Aku kok tuwa greget wae. Lho, tuwa nek weruh kanan kok ngene iki. Kowe. Iya. Ince kula. Aku Subroto aku. Omahmu ngendi to? Griya kula ngampal, Den. Ngampal. Nggih. Ning cakra. Ngampal. Kowe anake sapa? Kula anakipun Warok Suramenggala. Anak Warok. Nggih. Anak Warok kuwi elik. Apa to kok dadi mlayu-mlayu ki ana apa iki? Anu, Den, kula niku doyak-oyak kalih tiyang. Lah sebabe? Lajeng tiba bojo nang kula mboten tresna kok, Den. Ning kok ora tresna. Mboten. Lah sing ayak-ayak kuwi sapa? Namanipun Gento. Ayo nek pancen ora seneng ya aja gelem, wong ora seneng kok apa ati narep dipel. Lah kula niku ra do ngerak ya nyenengke ngono. Ampun nyok nampik sing wong lanang. Lah mah ya kaya ya wis ngono nek pancen kula ora seneng karo wong sing ayak-ayak. Kowe kuwi ayo muka aku tak nulungi kowe. Beneran badhe nulungi kowe. Iki malah kok. Iki anakmu ya, Yuk. Ya, Yuk. Yuk. Kula. Iki anakmu. Nggih, Den Boy. Nggih, Den Boy. Freki kok Boy. Nun? Nek iki rada member karo kowe anakmu iki. Oh, niki Dede sak tak rani niki Cempluk niki sing anak kula. Kok rada member under dilik. Ayo sapa iki wong loro iki? Wis kowe padha sumingkir. Nggih, kula tak sumingkir. Ayo. Ono sing bagus barang nggih. Kowe sapa kowe ya? Aku Gento. Sing oyak-oyak karo Cempluk iki. Ya, kowe sapa kowe? Aku Subroto saka Trenggalek. Broto? Heeh. Aja kok bacut-bacutake nemu kurang ajar, eh. Kowe Broto ngendi to? Broto Trenggalek iki anak sapa kowe? Aku putrane Kanjeng Adipati. Heh? Putrane Kanjeng Adipati ing Trenggalek. Oh, Den Mas Broto. Nggih, nyuwun ngapunten wonten, Mas. Ya ora dadi ngopo. Wis kono kowe bali yo wae. Kok bali niku Cempluk niku calon bojo kula kon bali. Oh, dheweke ora seneng karo kowe kok aku wis dikandani karo Cempluk kuwi. Sampeyan ampun ngalang-alangi karo kula lho, Den. Lah aku mesti ngalang-alangi wong dheweke ora tresno karo kowe. Monggo sumpahi ngati kula nek kula ora oleh Cempluk alung kula tekaning pati. Mulane sing ngalang-alangi
Oh, mesti kulo ajar. Kulo arep ngajar aku. Kulo arep ngajar wae. Ani ayo, kulo mati ya wae. Sumbare wae ngabangi kuping. Wujudmu kaya ngono kok digdaya tenan. Lah ngopo kok anggap aku kalah karo kowe? Iki anake bangsat saka Gunung Pegat. Wis anake warok suruh bangsat saka Gunung Pegat kang kondang dadi brandal kuwi opo kowe? Ngomong to antem wis tak tampanane kaya iwo ngopo to iki? Ayo. Antem ono tutupno. Ayo kerubutan telu sisan aku ora wedi. Iki mbok do nyedakke niki dewangi kena lakon kaya ngene kok kepiye to yo, eh? Po. Kon ngrubut telu. Ayo. Asa di mana deh? Rotone Melayu, cempluknya malah ora ono. Neng di mau yo? Lo, lo. Eh, kacai Melayu Bali ye. Eh, satu turane ngampal. Lo, lo. Yang sepuhipun cempluk warsia. Pak Suro Menggolo. Iki, kula Suro Menggolo. Tujunipun lajeng kepanggih sampeyan. Wau kados pundi to nalaripun? Anak sampeyan ajeng dirudo peksa kali Gentro. Rekane kula ajeng tetulung ning kula ora bisa nandingi. Sakniki kula sumanggake sampeyan. Nggih, cekap kula mangke si Gentro. Monggo kula aturi pinta sinten. Kowe to. Sampe dadi. Selamat. Mbak Yu iki. Nang omah. Ya tak ono iki ya. Ngarep ngopo? Anu iki. Kok ketemu kowe sisan, Dik. Anu, anakmu tak payo dia. Mbok kowe iki le kurang ajaran di maren itu. Kuwi wis biyen kok ora mari-mari senengane nyegati cah wadon. Saiki aku sumpah ning ngarepmu wis dhe ora bakal ganggu marang wanita meneh. Saiki anakmu kayaknya aku tak pake bojo tak nggo bojo salah wasing urip wis Dik. Ora oleh nek anakku kok pake bojo, aku ora sudi ndek mantu kowe tok. Kowe ya sedulurku to Dik. Senajan kowe iki prunanku ning aku ora seneng karo tumindakmu. Mangane balunge do pisah-pisah ora dikumpulke wae to Dik. Ora, kowe kudu bali. Ya aku bali ning bareng Mbak Yu Dik. Ora kena. Pokoke oleh ora oleh Mbak Yu tak jaluk. Kowe kandhani kena ora? Heh, tak kandhani kena ora? Wis aku tetep. Kowe jaluk tak ajar to kowe, heh? Ayo ajarin ya, ulang ajar. Bali, saya terima konsen orang tuamu. Ayo, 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 ayo. Parah deh, kaya mana tadi? Ben kapo, nara kapo ya ben mutiar. Bagi anakmu tak jalur alas tadi mah aku yang ngantemi kaya mana. Hei Ben. Gerangan kaya mana ibi yang ngarep. Bos, malah gerang-gerang ke. Bocah sekarang wae musuh wong gerang. Ayo, ini rasri mau wadu lho. Ayo, coba andai bapak wae. Iya, coba andai aku. Kekurangan cara di rewangi. Anak bapak ini kena pripon. Oh, rasri aku sama bapaknya. Oh, sanggir itu. Ben, bocah kurang ajar. Iman-iman, kita urus wong tuan itu.
Jake tenan iki, Kang. Wong tuwa ora mati-mati iki, Pak Wi. Kuwi apa temen? Bukan ganda wong tuwa iki. Kono. Tenan ya, Pak ya. Semingkir kono. Ya, ya. Bocah Inggris karo cah wedok. Saru kok. Ya sing kebangetan ya sing tuwa, ora iso ngajar anak. Sing tuwa sapa? Ayo kowe kuwi. Bocah wit biyen senengane nyegati cah wadon kurang ajaran. Bocah apa-apa do diantemi. Dinengke wae wong tuane malah ngrojongi. Ali bocah iki mongko gedhe cah lanang kok. Njur nek cah lanang iki dijo sak karep-karepe apa? Ayo kaya ngono kuwi anak bangsat. Ya entah-entah padha karo wong tuane. Gerangan kok nek omong sak karepe dhewe. Aku gerangan ya ora ngerti. Kanggo lho, iki tak rapek dirajongi. Kanggo lho, apa? Bocah ki urusane karo bocah. Anakku Sulaya karo Den Broto. Kuwi Den Broto karo Gento. Ora kok kowe terus ngewangi Den Broto. Anakku kok ajar bocah jare. Ning perkarane rak sambung. Kalau si cempluk Warsia, dan Mas Broto kuwi rak karepe becik. Tetulung. Ini anak musim kurang ajar di kandang ini malah wani karo wong tua. Memper nek kowe ngewangi Den Broto anakmu terus kok congol-congol ke ya. Ben dibek karo Den Mas Broto. Karang anakku ming anak bangsat, gunung pegat, si gento. Ning kowe ora. Ora bisa nonton karo kahanan. Anak warok piye entuk anak warok? Ora kaya ngono kuwi. Pertingkah panjongko ki kena wae. Heh. Ora perlu nglupotke kekarepaku. Wes aku ora trimo cekakane nek anak. Ora ngopo kowe nek ora trimo. Wong gento ki nduwe bapakne kok e bapakne sing aku njur wedi po karo wong tuane karo bapakne jajalan to. Lho ayo ora ngajak pirang dino nek kowe katasan karo aku. Yo. Opo? Wes ora opo. Pinten, ayo pinten. Awakku ki kaku anggere ora. Iya. Ayo pinten. Iya. Ayo. Saiki apa dhisik? Ayo pinten. Iya. Iya, ayo. Ayo garis kene. Iya, yo. Rasak to. Ayo. Wis ya. Sabet lho. Iya. Wah, waduh. Wah, iki rasa kowe ta. Iki rasa tenan. Ayo ndi pasang ngono. Garis kene pasang. Malas. Ayo, garis ya. Iya. Kutung garis. Wah, kanggo opo tak sirahmu atos? Eh, sikilmu yo atos padha karo aku. Kowe wis kondang kok nek suruh menggoloki pancen yo atos kok sirah. Kowe nggawa kolor ora? Nggawa, aku yang nggawa. Heh, ayo ayo kowe tak saben yo. Yo, mati. Oh. Mati. Ora apa-apa kowe. Ora. Sepisan iki nek kowe ora mati, ampuh tenan. Apa? Upas merayap kok ana iki. Ayo apa? Waduh, kok merayap kok ini, Sa? Wah, kayaknya upas merayap kok kayak ini, Sa? Wah, air rasanya. Oh, ini aja girang-girang kemuyu, Sa. Aku gondwe jimat, kuyung bang tampano, Sa. Ayo, tiba. Ayo, mati, kok. Yes, Ben. Pak Suro. Ngono ndak ra tentrem-tentrem. Pak Suro menggolo. Dos pundi, Den Mas? Syukur nek sing dadi pepalang wis bisa temekaning pati. Kula aja matur kali sampeyan. Badhe ngendika menapa? Ngaten. Tenanipun sareng kula panggih kalian ingkang putra Cempluk Warsiah menika ra sing manah kula peranan sanget. Ha kersanipun yen wonten keparangipun ing putra Cempluk Warsiah kula pundhut mlebet wonten ing kadipaten. Ya. Sak estono kersanipun ngaten menika. Malah yen kepareng sak menika ugi badhe kula boyong wonten ing kadipaten Trenggalek. Yen kersanipun ngaten kula namung sumangga. Ayo. Ben ayo kula. Kowe tak boyong ning kadipaten. Oh, ayo sing ngajati ya. Iki putra piyayi kuwi. Alah, momong. Ana sumang ponakane. Ya, Pak.
Pontal-pontal aku nututi. Ten Mas. Ten Mas. Kakak yang buta ya. Kowe kelinga ya, Nduk. Ngaten lho nggih. Kula niku ya tresna. Panjenengan ya nimbangi tresna to. Ning tresna kae nek adus ya adus dhewe. Aku makmu cilik sih. Sanes piye to ya? Aku ki ngetokke kowe kowe ning dalan. Aku tak apa-apa tak tekeni tak kalon aku ki. Kepriye karmu ki? Alah bapak, bakal aku piye? Ana apa? Ya. Melu ngedan. Yes. Mbak Piyayi kok bagus e ulang-ulangan. Sing katon bagus, sing wedok ayune undung-undungan. Ini sebentar jagat ini kebak aku loh iya rana na wang mukti kaya aku bapak ya bapak ini bapak ini tak prerai iya sebentar kula rak nge tengku to to nge dan mas yang melaku gantengan Dan? Eling. Bapak. Bapak. Aku bapak. Dan Mas. Aku bapakmu. Dan Mas. Ana apa? Ya napa. Iki piguna banget mungguing kowe. Heeh. Aku ki krungu kabar. Mulane banjur dibatalke lek arep bebasanan karo kowe. Oh, saiki kira den broto kira ngepek karo cah ngampal. Jenenge Warsiah Cempluk. Wis diboyong menyang Trenggalek jare. Ana sira monggo? Heeh. Wah, aku sing marahi. Saiki nyang Trenggalek. Diboyong nyang Trenggalek pisan. Dadi nyang ngono sing marahi dan iki malah si Warsiah kuwi ya. Nek dipikir underane pancen kuwi sing marahi. Saiki ngene wae. Kae kowe ngetutno anu ya. Ana amuk ya. Aku tak nyang Trenggalek. Warnya tuh galak. Pondal-pondal menang. Duh, tuh nanti duh. Manggon dudu papane. Aja pak terunyak-terunyuk barang sing ora bener. Iya.
kok malah kosok balen kali kula. Piye? Kowe iki nyemoni jenenge. Oh, niku nyemoni kula ta. Nggih, niku rak mboten krasa nek nyemoni sampeyan. Mbok ampun nyok nyindir to, Mas. Ana ra disindir ya angel. Wong ming melu ya apa-apa dipangan. Apa-apa dipangan. Hanya yen ngententeke tunggale no. Karang nang Trenggalek dipadake yo. Oh, ya. Aku lo tengampal mboten tau mangan kaya ngeten iki. Niki napa ta jenenge, iwak? Iki jenenge sate uler. Uler napa niki? Ah, diwedeni ya malah games wae. Kok enak nggih uler niku nggih? Loro malih ah, loro neh. Wis kono ngluruk nang wite wae kono kok. Uler napa niki kok enak banget niki. Iki cah wedok kok dadi jane iki pedok polanan to. Ya mbuh kuwi wandu. Kok nek jajar kowe kuwi nggo ngrobat ngono. Jajar. Sampeyan ampun sia-sia. Kula niki ten riki nek mboten kepeksa ngetutke anak kula sik cempuk niku. Kowe kuwi janjane usal-usul iki wong saka ndi to? Lho kula niku adine Mbok Sura Menggolo. Oh, dadi kula niki IP kali Pak Sura niku. Nek ora mukir kowe iki saka Endul. Kok aja. Kula niku anake wong ngampal ya. Padok ke Endo. Endo niku napa to? Delok gedhe cilike ngawake mestine kuwi bapakne babi. Kling. Ya kowe aja. Mbokne oh, nggih ta. Ampun, Cak. Nek ngoten kula blaster. Nek kowe iki tak salang-salang iki bentukmu iki bentuk kesenian. Wah. Delok lesikile semono kuwi. Wah, niki speller bal kok. Lho, ora ngono, cah wedok kok speller. Nek seni-seni, lho kok njedhir. Njedhir teknik. Kula wau diweling kalih Den Mas e to. Nek kula kan nunggu Mas Loro. Cempluk. Kek sare, mboten kaya dek jamateng ngampal. Turu men nek yamenten iki mboten entuk. Oh. Nek teriki kok sore kan sare nggih. Lah nggih pun sampeyan. Anu kula nggih tak sare nggih, Mas. Nggo sikik kowe iki nek turu aja mengkurep miring. Kok ora entuk? Wong kowe iki wong kaya piring jeneng kok irungmu kuwi keblakangan ngono lho. Ya aja ngono. Bangir iki bangir keblakang. Malah kebeneran nek nyincen ora kebathuk. Oh, kowe sing tak termukake ya mek nyincen. Arep turu ngendi? Oh. Engko mas aja tak urung-urung kok neses. Panas wisih rono. Marak e. Aku ya arep turu e. Aku kira. Ini turu raturu turu. Wah, ndi? Nggon besarane ngendi? Wah, keputren. Oh, iki. Ah. Eh. Lok. Lok. Nangi, Bro. Nangi, Bro. Kok kowe, Lek? Nah. Ono apa? Wes, kowe manut aku ya. Ayo, kowe manut aku. Eh. Ayo, ngerti, Bro. Eh. Sing lindur. Aduh, apa kepidakmu wong e? Kepidakmu wong lha kowe iki delamamu gedene ra jaman. Ora mantel rae. Kok sik aku krungu jerite cempluk e. Kok sik tak tilane nang peturu. Cepet tiliki. Lho, ora ana. Wala, kemule blaran tenan iki. Mantep iki. Mantep, mantep, mantep. Lah, mantep. Aku matur sang adipati. Kowe nang kene ya mesti ya. Sing adipati aduh. Blarak. Boten doro saestu wonten riki. Manti ana lakon ngene iki kepi? Injih, namung kula kepidak tiyangipun ingkang beto menika ndoro. Subrata ndi? Amun ning mriki Rama. Priye to, Nger? Kowe iki kepriye? Tiyang kula wau kula saweg. Tunggu kemit wonten tak jawi ning beting Kadipaten Trenggalek. Wonten lampahan kados ngaten. Nyolowa bi sanget prayoginipun. Supados ngatur iki mawon tiyang sepuhipun cempluk warsiah dateng. Wis yen ngono abimu kuwi didhawuhi kan. Wis. Lha iki kowe mlayu ning ngampal sedelo. Saiki, saiki. Sak bareng kowe ya. Monggo, monggo. Riki kan suwo. Nuwun Kanjeng. Anak sampeyan ilang kan suwo. Ijal. Niki wau tilem teng riki. Jare Subrata ora nang kene.
banjur sak niki ilang. Isalipun dos pundi Kanjeng? Kula dhewe ora weruh. Mung miturut lapurane Adi jare dheweke weruh wis krungu jerit-jerit ngaten ora weruh kahanane kepriye-kepriye. Lah iso menapa sampun dipun teliti mbok menawi wonten tanda-tanda. Subrata, wonten tiyang mlebet. Priye, kowe wis niti preksa apa kepriye? Kula namung manggihaken rasukan menika. Rasukan? Klambi. Rasukan menika. Oh menika. Wah. Mboten panggeling menika Den Mas Brata kula. Menika rasukanipun warok seman seca dharma menika. Hayen ngaten ingkang mbet. Tomla jalana kula menika seca dharma menika Den Mas. Wah, ana ngeten kula pasrahaken sampeyan mawon, Pak. Loh, kanjeng menggala. Kula Kanjeng. Nggih, pun kula pasrah sampeyan. Nggih. Niki sebab pancen kula biyen ana rembug karo kan. Pun sak niki aku pasrah kowe. Oh, nggih. Nggih, nyuwun pangapunten. Nggih, pamit kula. Sampun Den Mas. Nggih, Pak, nggih. Iya, Plok, ya. Napa ta aku ki salahku apa to, Le? Wis eling, aku lekmu. Iya, kuwi. Iki lamur ya. Lamur kowe. Mamak wae. Ora ngerti to. Nek Raden Subrata ki arep entuk adimu, arep entuk suminten. Lah kok iki kowe gluyuran nang Tenggalek ngono kok. Nek bab kuwi aku malah ora ngerti tenan, Le. Wong aku ya ora ning Tenggalek kene ya ora. Muka, ora ngerti. Karepku dhewe kok. Ora, saiki ngene. Adimu saiki dan. Sebabe mesti arep dipek Raden Subrata. Nek Raden Subrata ngepek kowe, darek njur adimu ra sida. Lah saiki dadi dan. Nek kowe ngendika kaya ngono ki aja ngendika karo aku, Le. Ora peduli. Kowe sing marai. Nek kowe ora nono, Raden Subrata mesti ngebek anakku. Terus aku arep tok kertak kele aku cuma. Kowe kudu mati. Kowe kudu mati. Lakon pateni kowe. Tak kok pulau sorok itu perkawannya opo. Ini kan, anakmu ada paten. Rai tanda kau ini. Kau sewah kau. Kiki waras orang. Anak aku waras. Nah, nek waras mesti neo. Arpo kopi, kau mesti kerungu. Kerungu apa opo? Mesti ngajak nganggu selak. Ora ngakoni. Aku sing urung. Kok diri-diri kenyang Tenggalek ben dipek karo Den Mas Brata kuwi kok. Sremenggala, sremenggala. Ning waton. Saiki ngene, dikae anakku tak jaluk tak padani. Nek anakmu mati, suminten dadi bojone Raden Subrata. Ayo. Anak kok dadi jaluk ming arep dipateni. Kuwi meng ora nganggo ndelok-ndelok. Arep mukti, kira jenis ngerebut. Ngerebut. Akhirnya cucu nek seminten sing adi pek Raden Subrata. Ora, anakku tak labuh. Aku ora terima aku nemen anakku njur arep kok pateni perkarane apa aku ora ngerti perkarane. Kuwi to perkaramu dhewe, kuwi perkaraku. Ya. Kakak. Oh iya. Piye? Kowe ngegungke warok sing wis kondang ya. Ya. Kenge warak sing wis kondang to. Anjur ngopo kowe? Njur kowe arep ngopo? Seca Dharma ki nyang seman ya kondang. Oleh kondang yang ngampal aku nyang seman, eh? Aku nemeng karo Seca Dharma ya ora blas. Ngajak binten. Lho ayo. Ayo. Tuwa tuwa ora tuwa karo bocah. Ben, Ben, Wes, mana ngoplo? Hei, kucing. Ayo, binten dok, binten. Ayo.
Ya. Songkolan yo gelem. Ya. Wis njak pirang dino awe. Sing tok antem ing milih iki. Ayo. Ayo milih sing sapa. Saiki ora kena yo. Ora. Binten. Yo. Aja mung binten. Garisku cilik. Ning wesi lho iki. Yo. Ayo. Ku aku. Ora mung wesi. Ayo. Ya. Ya. Ya ya. Ya ya. Ayo, njak pirang dino kowe nek sarang. Iya. Ayo. Dodok-dodokan kok. Mujuk. Ayo. Wes kene. Ora bakal kena semingkir, Bro. Ben tak tutuk ne. Ayo. Iya. Ora aku dipikir ana aku dinalar. Mujuk anepson. Sik. Kira dolunyu aku kemeringat aku, eh. Ayo. Cekake wis. Apa? Ayo. Tutuke. Ora usah lingak-lingu. Apa? Gosek. Wes, lho. Kene iki nang kene golek iwe. Iki lak sumpen anakmu anak. Oke. Kowe ngerti? Jenas. Iki lho. Iki jenengan ki. Iki sing marahi. Wong aku kaya ngene kok panjenengan kok ya ming kandel wae to? Perunanmu kaya ngene iki mergo anakmu. Ayo. Ada sih, jadi korban anakku. Nusrem bukan kamu itu garang-garang kan itu jadi garang. Hmm. Tapi kamu muntah pikirmu di mereka sumintan anakmu jur obah kau yang ini kita. Lakinya. Hei, cule. Kau ini yang jur. Kau itu tuh aku dirembuk tuh darmo. Aku karo kau ini yo. Tadi sebulan, ngono. Yang jadi rembok aja kurus-kurusu bocah orang ngerti apa-apa njur kok kolo. Nek anak kowe iso mari, anakmu tak ateni. Yo, ngono wae. Saiki suminten wae dimareke sithik lewat. Aku sago mareke suminten. Tenan kok. Nah, tak marane. Tambahane. Yo. Kan ayo aja kaya ngono kuwi eling wong tuane kan seminten kok mesakno karo wong tuamu lho eling aku sapa ha lho Mbak Yumu cempluk Marsiah barang wis nangke eling ya kuwi rogo aja njur dirusak kaya ngono kuwi lho ngetot kenyang sindi apa pijan telepon yang awak hari wangi suloyo karo makna kurang menggolong tuh adresen anget kaku tadi kepyong ingin kesen dinembu adresen adresen aku tak mati maif pak aku tak mati maif enkuk mati kesek tau tak kandani ya gilu iki makmu kurang menggolong ya. Oke, jagung rembuk. Piye, lho. Wis mari ya, wis aku nurun. Ning iki nek ora lakon karo Dengan Subroto, njur piye? Kuwi njur rembuk piye to, Pak? Ya. Jenenge rembuk piye ditakoni kok malah. Kosek. Kae. Wong kowe sing ngejak kandang dhewe kok ora kenal. Ya. Ten ngrembuk kowe kae. Minten jiwa kae. Apa? Aku wakmu suruh menggolo. Aku wis ngerti. Nek kowe wis pancen tresno tenan karo Den Mas Broto, aku engko sing nanggung. Ayo kowe saiki melu aku. Soan yang kasih paten galak. Kau aku sing matur. Ya karo aku, karo aku. Ya karo bapakmu sisan. Ku aku sing matur nek bapakmu wedi matur. Ayo. Ya. Lah, sikine anak kowe ya kan ya. Ngapa dirembuk?